Besok tapi apa meme bareng kali. Prasetyo esos NAP bagus
Meme karo Mbak Krisnia. Nembang podang kuning ditumong loro kok ya penak. Lho lho piye to ya. Ah wong efisiensi kok ya. Tembang siji nggih wong loro kuwi efisiensi. Wah, tembang saiki maceme rena-rena ya. Iya. Dadi no jaman kelakone gong nek biyen ki sinden ki cara biyen ki lungguh. Lungguhe ning cedheke Gambang atau cedheke Gender biasane. Nang kendaraan. Mula nek jaman biyen sinden ki mesti karo sing Gender ki mesti diang-diangan nek cara biyen. Mergo bendina jejer akhire dadi pacare. Nek biyen, saiki wis Gender mek nyawang tok kok kadoan paling WA ra digape. Gape len kaya. Coba iki Rita tak barengke karo Mega tetep ing wayahe esuk jagone klundo rame padane aku kira-kira iki carane sinawang kok kadoan iki serupa. Dedeke padha. Lho, seragame padha. Lho. Anyar, seragame anyar iki. Jan rumah aku cah-cah kuwi brai-brai ngono. Iki bar iki jadwale kok wis anu kok seragame kok anyar iki. Masaku ora apa-apa tetep semangat. Nek. Nggih, Dalam. Sampeyan nglamun apa? Mboten. Nyawang Rita, kejanan padha wedoke aja ngono. Aku mesem-mesem dhewe. Ngomong karo kancane nek padha wedoke iki aja mesem, gawe salah tampa. Mrengut. Mrengut. Murah senyum. Nek perlu mlilik, Murah senyum. Modal murah, senyum modal murah. Lho maksudnya ki nganu mboten gampang nesu ngoten lho. Lho, ora gampang nesu apa murah senyum? Lah nggih. Beda lho kuwi. Kan enggak gampang nesu malah aku guyang-guyu lho Mas maksudnya. Guyang-guyu ki wong straight sampean. Guyang-guyu ki wong straight. Sing ndi maksudmu sing ndi genahno? Enggak sida bilane. Enggak sida piye? Genahno. Enggak paham. Iki piantun beru ki cerdas-cerdas lho piantun kene iki. Ayo, apa maksudmu apa ki? Maksudnya ki nganu ngono Mas gak gampang nesu. Nganu sapa? Sapa sing dinganu? Lho, aku dinane ngomong ngamu kuwi kok ya ditapake. Kowe dianu apa? Mboten. Mboten pripun? Mboten apa-apa. Mboten apa-apa. Rasin mesem. Rumah aku. Iki Lita ki apa? Ngene iki omongan anu kono semayan karo libatku Mas aku. Lah kula mboten diajak ngobrol lah kula nggih mencari pelampiasan Om. Oh, ngono. Dan pokok ra diperhatekne wis kejem lah pokoknya. Ora perhatekne wis langsung golek pelampiasan. Ya pelampiasan gini Pak Agus ki, Bot. Oh. Kira malah saya tuwa ngoten. Pelampiasannya apa ta, Nduk? Pelampiasannya apa? Aku ora ngerti mudengan. Pelampiasan itu pelarian. Loh, sampean sire lari apa lampis? Lampis niku napa Om? Lho, pelampiasan ku lampis tembunge. Pelampiasan niku Anu. pelarian. Loh, Maksudnya Lah sampean pakane kene kok lari piye ta? Piye iki karepe? Lah iya karepmu piye to Sil? Nah, ngono lho, Kak. Lek omongan merengut ngono lho. Lho, iya. jare mau murah senyum sampeyan. Oh, lho kan mau lho saiki enggak. Lah saiki sing buyang-guyu dhewe pindah. Oh. Pindah iki lho sing buyang-guyu dhewe. Gede saya seter. Mas aku apa tembane? Lho malah dadah wong cedhek barang kok dadah iki. Sampe tak dedek rene Mas. Mas aku. Oh, Ika Jackson. Oh, watuk tak kira Jackson. Lah kok ngenang ini tak kira Jackson. Napa? Agus kadung mesem bae sing jak omongan jopan. Lah kok nakokne piye jempolanmu pan? Jempol tenan burung. Apa? Panjangga Om. Panjangka. Nggih. Iki anu nggih, apa jenenge?
Matematika apa? Matematika apa piye? Lah, kok gawe jangka barang iki lho, matematika apa piye? Mboten. Lah nyapa kok gawe jangka? Serok. Serok. Jangka ki apa jangka ki? Jangka lah ini. Jangka kok jangkah kuwi. Ya wis yo panjangka. Ngaku ki apa to tembang apa to sing aku ra iso ki. Panjangka ki lho. Yo alah nitik ngetokke pengiram-iram kok ngrepek. Wah, alah. Iya ngetokke iki sing apal. Ora apa-apa, oleh. Pokoke ora video call ning tengah-tengahe jejer apa linggukan apa sewayangan bengi. Nek mengko ngrepeke boleh. Ya. Yo, Pak Joko. Iki nek apa puro tak doke pokoke. Aku keren. Gawe